Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa ni'matillah, wala haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Tetepangan malih para kadang kinasih ingkang tansah kawula tresnani. Mugi-mugi wonten ing kesempatan punika kula lan panjenengan sami tansah diparingi sehat wal afiat mboten mawi alangan satunggaling punapa-punapa. Tansah pinaring ana rejeki ingkang kalal kathah barokah fitini wa dunya ilal akhirah lan punapa ingkang dados gegayuhan kita enggal-enggal tansah dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala sehingga ing mangke tansah pikantuk barokahipun para nabi, para wali tanah puluh jami yang tansah kita mulyakaken. Amin amin ya rabbal alamin. Datang mriki kalau badhe medhalake nggih punika babagan takdir itu bisa diubah dalam pandangan kejawen. Jadi apakah takdir itu bisa dirubah dalam pandangan kejawen? Apakah takdir bisa diubah dalam pandangan kejawen? Dalam pandangan kejawen, takdir tidak dipahami sebagai tulisan mati yang membuat manusia hanya menunggu hasil. Takdir dipahami sebagai garis awal kehidupan, bukan hasil akhir yang tak bisa disentuh. Orang Jawa mengenal pemahaman bertahap tentang hidup. Jadi orang Jawa mengenal pemahaman bertahap tentang hidup. Pertama, garis bawaan lahir ini mencakup weton, watak, dasar, kecenderungan sifat, serta potensi yang sudah menyertai sejak lahir. Jadi garis ini ibarat benih. Benih mangga tidak akan berubah menjadi kelapa. Artinya ada batas kodrat yang memang tidak diubah. Namun benih mangga itu bisa tumbuh besar, bisa kerdil, bahkan bisa mati sebelum berbuah. Nah, disinilah peran manusia dimulai. Kedua, laku hidup. Laku adalah cara seseorang menjalani hidupnya. Sikap pilihan, pengendalian diri, kesabaran, tirakat adab, dan tanggung jawab. Dalam ajaran Jawa, laku sangat menentukan arah perkembangan garis bawah tadi. Garis memberi kecenderungan, akan tetapi laku menentukan hasilnya. Orang dengan watak keras bisa menjadi pemimpin yang tegas jika lakunya terjaga. Akan tetapi bisa menjadi perusak jika tidak mampu mengendalikan diri. Jadi yang berubah bukan garis dasarnya, melainkan arah dan kualitas hidup yang tumbuh dari garis tersebut. Yang ketiga, rasa atau kesadaran batin yang tingkat. Rasa atau kesadaran batin ini tingkat terdalam. Rasa adalah kemampuan memahami diri dan menyelaraskan diri dengan kehendak Gusti. Pada tingkat ini seseorang tidak lagi sibuk mempertanyakan bisa atau tidak takdir diubah, melainkan fokus pada bagaimana hidup dijalani dengan selaras. Dalam kesadaran ini takdir tidak dilawan dan tidak pula dijadikan alasan untuk menyerah. Ia diterima sebagai peta lalu dijalani dengan kebijaksanaan. Maka apakah takdir bisa diubah? Dalam kejawen, takdir sebagai kodrat dasar tidak dihapus, namun hasil akhirnya sangat dipengaruhi oleh laku dan kesadaran. Takdir adalah kemungkinan yang dibawa sejak lahir, laku adalah proses pengolahannya, rasa adalah penentu kematangannya. Nah, itulah sebab dalam tradisi Jawa
penekanan terbesar bukan pada hitungan semata, akan tetapi pada pembentukan watak dan pengendalian diri. Oleh karena itu, garis bisa sama, akan tetapi hasil itu bisa sangat berbeda. Nah, takdir bukan vonis yang membekukan hidup. Ia adalah arah awal laku dan kesadarannya. Laku dan kesadaranlah yang menentukan sejauh mana seseorang berjalan dan bagaimana ia sampai tujuannya. Jadi urip iku kudu mung lelampahan. Dadi urip iku dudu mung lelampahan. Ananging pawitane tanpa wates saben dina ana piwulang kang kadang ora kasat mata. Dadi urip iku dudu mung lelampahan. Ananging pawitane tanpa wates saben dina ana piwulang kang kadang ora kasat mata sing gelem ngrungokake pitutur lan pengalaman utawa pengalamane wong tuwa mbiyen bakal luwih waspada ing lakune dalan. Ora gampang kesandung ing papan sing wis tau kelarane wong sadurunge iku mau. Dadi tanggung jawab iku dudu sandangan sing dienggo analika penak lan dicopot nalika abot. Iku jejering urip sing kudu digendhong kanthi sadar lan legawa. Lah senajan pundak krasa kesel lan ati kadang kegores kahanan sing tetep jejeg nalika prahara teka. Iku sing sejatine lagi ngudi derajate urip. Sing penting niat sing becik lan ati sing resik iku kaya lampu ing tengah peteng. Ora perlu kesusu, ora kudu gemedhe lakune senajan alon yen tansah eling lan pasrah marang Gusti, dalan bakal kabuka setitik demi setitik lan pungkasane tekan ing papan kang pantes tumrap sing sabalan temen iku mau. Dadi intine manusa iku sing penting iso ndandani ati kanthi temen, aja nganti kahanane ati kapenuhan geguyonan utawa pangapuraning lara. Dadi atimu kang tentrem bakal ndandani pikiranmu supaya saben pemikirane resik saka iri lan ambisi sing ora penting utawa ora perlu mau. Pikiran kang resik bakal ngarahake ilatmu supaya tembungmu alus lan kerasuk ora nyakitake atine wong liyan. Dadi ilatmu kang wis becik bakal andandane tumindak lan uripmu saben dina. Saben dina anggawe dalanmu tentrem lan linuweh. Yen kabeh wis lumaku kanthi sabar lan temen, uripmu bakal anggawa kebecikan lan ketentreman marang aratmu nanti utawa besok. Dadi pepadang nuntun ati lan jiwa iku mau. Sing penting intine manusa urip ana ing alam donya iku sing penting iso ndandani ati, mula ati bakal ndandani pikiran. Lah nek pikiran wis didandani insyaallah uga iso andandani ilatmu. Nek wis ilat wis iso didandani ing mengkono urip bakal ngrasakake ayem tentrem bebrayan ana ing masyarakat utawa ning desa. Sing penting siji nek kanggoku wong Jawa intine are kebak unggah-ungguh, sing penting duwe tata krama sopan santun ku mau. Dadi insyaallah ning masyarakat utawa ning
sesrawungan ya bakal diajeni dening liyan. Nek kabeh ku nganggo tata carane wong Jawa kudu duwe unggah-ungguh sopan santun andhep asor. Dadi iku sing dadekake awak bakal kinaji ning masyarakat ya ora terlalu dikucilno karo liyane. Mengkono iku mau kabeh kudu disinaoni, kabeh kudu ngusadani kanthi ikhlasing manah utawa leganing ati. Mula kabeh ayo sedulur padha ndandani ati supayane urip iki tansah ora ana kebencian, ora ana iri dengki, ora ana sifat kemelen-kemelian ananging isine ya kumang ayem tentrem sehingga ndadekake gemah ripah jinawi pungkasane iso murah sandang murah pangan. Ngoten mawon ingkang saged kawula aturake wonten ing inggil mugi-mugi andadosake berkah barokahipun kula lan panjenengan sami sehingga pemburine kita sedaya tansah pinaringon karajan, keselamatan, kebahagiaan anggen kita bebrayan wonten ing alam donya. Kula kinten ngalap cegap kirang langkung nggih nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.